anak-anak Burton. Kanggo alian wong Purwakarta, alian wong Purwakarta, alian sayang wong Purwakarta, alian wong Purwakarta, alian sayang wong Purwakarta, alian Jang Ardi, kanggo Jang Ardi sayang, alian wong Purwakarta. Rasanya kok menyerati panas kayak kebakar geni wong wadoni ngumah selalu di sia-sia mamai ayu selalu dipuja-puja mamai ayu sayang mamai ayu ning rapi sering umpet-umpetan sekian sifatnya beda pisan yen bengi keluyuran alasan arep dolan tapi nyatane kakang lagi ketemuan Mama Ayu sayang kanggo anak-anak Burton, kanggo Mimi Murni, kanggo majikan no majikan tua. Kanggo Nok Ayu, kanggo Nok Cindy, Mama Ardi. Kanggo sing dolan lagu mangga diaturi. Bapak RT sayang kula pasraning kang kuasa bokat wis nasibe ning badan kula rumah tanggalan sampean selalu digawa demenan litahan baden bubaran Mama Gea ning rabi sering umpet-umpetan Mama Gea sayang sekian Mama Gea sifatnya beda pisan Mama Gea dan bengi keluyuran Mama Gea paling sayang tapi nyatanya Mama Gea lagi ketemuan Bos Purwakarta sang putra Genades jaluk kampung sing kayang apa
ke